Alhamdulillahirabbil alamin. Para jamaah ingkang kawula hormati, katen belajar mau salawat ingkang sampun kita waos sareng-sareng. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring dumateng kita sedaya saged istiqomah lan dipun ridho lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Acara salajengipun inggih menika ngaos sareng kitab At-Tibai yang insyaallah dipun aso dening panjenenganipun Gus Abdul Qayyum. Namun saderengipun pengaosan dipun mulai, ucapan terima kasih dumateng keluarga besar Hasta Mandiri ingkang sampun paring fasilitas pasugatan. Mugi-mugi perjuanganipun Bapak Mujahidin sak keluarga tansah pikantuk ridho lan dipun wales dening Allah kanthi catatan amal ingkang soleh. Amin Allahumma amin. Kula sebagai pengantar acara dari awal sampai akhir mbok pilih wonten klenta-klentunipun anggen kula matur atas nama pribadi nyuwun agungipun pangapunten sak kathah-kathahipun. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Gus Abdul Qayyum wedal saha panggenan kawula sumanggaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadran Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa durriyatihi wa azwajihi wa ila jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wal musannifin wal muhaddisin wal mufassirin wa ila jamil ulamil amilin sholihin wa ila jamil awliya khususan ila sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jalni radhiyallahu wala jami' masyayikhina wa masyayikhina khususan ila ruhi Syekh Maimun Zubir Al-Hajj wala ruhi Syekh Majid Kamil Maimun Al-Hajj wala ruhi Syekh Mu'tin Nur Hadi Al-Hajj wa nakhusu khususan ila mu'alifi hadal kitab Al-Imam Syekh Abdurrahman bin Muhammad bin Umar At-Tibai Al-Yamani Asy-Syafi'i wa ila jami'i abaina wa ummahatina wa jadina wa jadatina wa ikhwanina wa ikhwatina minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin la yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para bapak, para sederek sedaya jamaah belajar sholawat lan taklim Selasa malam Rebu ingkang kawula hormati, alhamdulillah kita dalu punika tasih dipun takdirake dening Allah saged kempal malih wonten menika panggenan kanthi kawontenan sehat wal afiyah.
Mugi-mugi nikmat ingkang sampun dipun paringake dening Allah dhateng kita menika beto pinten-pinten barokah sehingga saged kita gunakake ibadah wonten Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholawat saha salam mugi-mugi tetep katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun terutama benjang wonten akhirat. Mugi-mugi kita sedaya termasuk pecinta-pecinta sholawat, termasuk pecinta nipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita diakui oleh Rasul sebagai umat beliau sehingga akhirnya kita mendapatkan syafaat dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh, para bapak sedherek-sedherek ingkang kula hormati, tidak usah panjang dan lebar mukadimah saya, keranten panjenengan sampun ngantuk nih, nggih. Sampun ngantuk pun semangat entek jan belajar apa? Sholawat. Monggo kita lajengake ngaos niki mungkin mboten ngantos tunggal jam. Sak enteke biasanya ya rong jaman. Sampean nggih aku sing peko. Halaman 9 nggih. Halaman 9 sing padha karo kitabku, gak padha ya goleki dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa ulumikum fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa arudduhu minal arsh qabla ayyabrudal farsh wa qad nala jami'al ma'arib fa idza syurifat turbatu taibatan minhu bi asrafi qalib sa'ad ilaihi arwahul muhibbina 'alal aqdami wan najaib. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Terus salatullah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Summa arudduhu minal arsh. Summa aruddu mongko nuli balekake sapa ingsun. Allah dawuh Allah. Hu ing Kanjeng Nabi Muhammad dibalekno minal arsy saking ars. Oleh balekno Allah ning gone Kanjeng Nabi saking ars qabla ayyabruda ing dalem sedurunge yen to adem apa al-farsu lemek itu turu. Nah, turu nggo lemek, aja glasaran. Nah, iki nerangno tentang kejadian Mi'raj. Isra lan Mi'raje Kanjeng Nabi. Isra niku perjalanan malam, asro. Perjalanan malame Kanjeng Nabi saking pundi? Mekah menuju loh, nek Isra iku lho. Mekah dumugi Baitul Maqdis. Ning ndi iku? Palestina. Ya, disangka Mekah menuju Palestina menuju Baitul Maqdis. Iku Isra, di perjalanan malam. Dan nek Mi'raj perjalanan Kanjeng Nabi sangka Baitul Maqdis ke Sidratul Muntaha. Jadi mulai Isra Mi'raj. Lah di ulama-ulama, kelompok ulama-ulama niki ada perbedaan tentang Mi'raj ini.
Kalau tentang Isra-nya ini sepakat bahwasanya yang dijalankan ya, yang dijalankan itu adalah roh dan jasate Kanjeng Nabi. Mergo nenggone Al-Qur'an ku disebutno abdun. Subhanalladzi asra bi abdihi. Nggih, abdun. Nek abdun iku nuduhno ya jasad ya roh. Sing berjalan iku jasate ya ruh. Cuma kalau Mi'raj ini terjadi perbedaan pendapat di antara para ulama. Kenapa terjadi perbedaan pendapat? Karena saking singkate sangka napa Baitul Maqdis ke Sidratul Muntaha, sehingga dalam kitab Jala'ul Afham niku saraipun Aqidatul Awam sing biasa diwaca arek cilik-cilik niku nggih. Jenengan gedane nggih kudu apal niku Aqidatul Awam niku. Di Aqidatul Awam akidahe wong awam. Nggih. Jenengan tapi gak apal. Dalam sarahnya itu dijelaskan bahwasanya kenapa kok terjadi perbedaan pendapat mergo saking singkate. Sehingga dalam kitab apa tersebut disebutkan lahdoh itu sebentar. Hingga dalam kitab Ad-Dibai ini summa arudduhu minal arsy qabla ayyabrudal fars. Kanjeng Nabi dikembalikan lagi oleh Allah dari aras, dari Sidratul Muntaha ke tempat semula kan ngene Mekah iku, ngene tempat tidure iku dikembalikan napa banget singkate sehingga apa tempat tidure iku urung adem wis balik ngono. Iki terjadi perbedaan pendapat mergo saking singkate iku. Ana sing ngarani sing apa berangkat dari apa Baitul Maqdis ke Sidratul Muntaha iku ruwe tok, ruhnya saja. Ana sing ngarani jasad dan rohnya. Tapi nek jasad tok gak mungkin. Ya, berbeda pendapat itu apa antara roh dan jasad dan roh. Nek jasad tok gak. Ya. Jadi dari berbeda pendapat itu dan itu wajar terjadi perbedaan pendapat antara ulama. Dua-duanya atau kelompok dua ini masing-masing punya dalil. Di summa arudduhu. Nah, dalam perjalanan Kanjeng Nabi ning gone Sidratul Muntaha itu mengalami banyak apa sini pengalaman atau ya kejadian. Beliau bertemu dengan para nabi terdahulu. Kabeh nabi disowani atau sowan ning gone Kanjeng Nabi banget senengi dikunjungi Kanjeng Nabi. Kemudian beliau juga mengalami survei istilah apa? Mengunjungi neraka dan surga. Delok ndi panggonane cakri somben iki. Ndi panggonane koyum iki ndi ngerti? Ya. Disurvei dhisik. Iki kanggo umat-umatku sing ketoke bedugal iki manggoke ning ndi? Sing khusuk-khusuk, sing pinter-pinter, sing ahli ngaji kini di panggone disurvei dhisik. Nggih. Kemudian beliau juga mengalami mendapatkan amanah, mendapatkan tugas untuk menjalankan apa? Salat 5 waktu. Banyak kita dengar ceritanya itu bagaimana fenomena, bagaimana kejadian ketika beliau apa diberi amanat untuk sholat 5 waktu itu dari 50 menjadi 5. Iki luar biasa, diskon yang luar biasa. Ora ono diskon sing model kayak mengkono. Iki banget murahe Gusti Allah ning gone umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Kanjeng Nabi juga tidak rela melihat umat iki kerepotan, melihat umat iki payah. Apa meneh kayak dapur-dapur kita niki, bentuke kita ini nyepedes kabeh niki kayak salat 50 waktu gak mungkin kuat. 5 waktu sik ngenyang. 5 iku sik digarap loro.
Nggih. Kadang blas malah ngaku nggih. Dah niyo dikei 5 gak kober ngentut sampean. Ke 50 gak kober ngentut, gak kober kanggo kathok sampean. Ya. Kaget sithik, setelah sithik wis adzan meneh, adzan meneh. Ora kober dodol pentol. Apa neh kober apa? Ider bakso gak mungkin. Ya. Untungnya dikei 5. Nah, 5 ini monggo kita sareng-sareng semangat untuk menjalankannya ya, ojo sampai kurang. Nek kurang ya ditambeli. Saiki lagi iso 3 ya, sesuk kudu ditambahi. Dadi papat. So papat ya diutuni sik papat iku. Nek wis iso nah ya ditambahi meneh dadi 5. Jangkep. Aja kok isone mengko loro tok kemudian loro tok gak ditampa wis gak usah salat pisan, goblok niku. Isone loro ya loro. Mas tato tum kedar kemampuan kita. Mampune loro ya diutuni loro sik iku. Tapi ya tetap berusaha untuk ditambah. Summa arudu mongko nuli balekake sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi minal arsy saking ars. Dibalekno qabla ayyabruda ing dalem sedurunge dadi adem apa alfarsu lemek tikar kasur primbet wis sampean niku. Waqat nalalan merkole sapa Kanjeng Nabi jami al ma'aribi ing sekabehane pira-pira kang den suprih, mendapatkan kemuliaan, mendapatkan apa yang dituju oleh Rasul. Karena bertemu dengan Allah, bertemu dengan para nabi-nabi terdahulu, iso ndelok apa swarga, iso ndelok neraka, mendapatkan amanah salat 5 waktu. Fa iza surifat mongko ing dalem nalikane den mulyakno turbatu thaibata apa bumine tanah kang bagus minhu saking Kanjeng Nabi. Tegese apa Makkah Madinah niki menjadi tempat yang mulia, menjadi tanah yang mulia mergo onone Kanjeng Nabi, mergo pernah disinggahi, pernah ditempati oleh makhluk yang paling mulia rupane Kanjeng Nabi. Di tanah yang pernah diinjak oleh Kanjeng Nabi iki menjadi tanah yang mulia. Tipake, jejake, bekase itu lho iso digawe obat. Hingga kemarin diceritakan ono unta wis payah, wis gak kelar ngadeg, gak kelar mlaku mergo banget kesele kerja, kemudian melihat bekas telapake Kanjeng Nabi diambu tok wis dadi semangat maneh tenagane pulih. Andaikan sekarang masih ada jejake Kanjeng Nabi, sampean gak usah ngombe tangkur buaya. Ya. Semangat terus kerjane, semangat, orang duweni kesel. Ya, ora usah ngombe jamu. Untungnya saiki gak ono ya gawe rebutan. Faida surifat mongko ing dalem nalikane den mulya apa turbatu thaibata apa bumi atau tanah kang bagus minhu saking Kanjeng Nabi bi asrofi qalibin kelawan luweh mulya-mulyane barang kang den apa cetak utawa kang den dadekake saat lumaku ilaihi maring Kanjeng Nabi arwahul muhibbina apa pira-pira ruwe pira-pira wong kang demen alal akdami ing atase pira-pira delamaan wan najaibi lan pira-pira tunggangan, sehingga saking mulyane tanah Makkah, tanah Madinah iku yang pernah disinggahi oleh Rasulullah itu menjadi tempat yang aman. Banyak lalu lalang orang yang bepergian ke sana baik dengan jalan kaki maupun dengan kendaraan yang dulu asalnya Mekah iku gong lewang lewong apa iku sepi tambahi mampri
sepi mamri ora ana kehidupan ning kono iku. Barokah Nabi Adam maaf barokah Nabi Ibrahim nggih, barokah Nabi Ibrahim kemudian juga ditempati oleh Rasulullah, akhirnya kota Makkah Madinah iki menjadi kota yang mulia, kota yang suci dan ramai. Siapa orangnya yang tidak pengen berangkat ke kota suci Mekah dan Madinah nih? Lo pengen ngertos wong Islam sing ora duweni kepengenan berangkat ning gone Mekah ning gone Madinah, ini perlu diragukan keimanannya. Mergo salah satu rukun apa Islam adalah apa? Berangkat haji. Kok ora pengen berangkat haji berarti imane utawa islame urung lengkap. Okay. Kalau tidak mampu sampai mati, minimal itu ada keinginan, ada niat untuk berangkat ke sana. Dan untuk berangkat ke kota Mekah untuk haji atau umroh itu tidak harus menunggu kaya. Okay. Tidak harus menunggu banyak uang. Nek jenengan nunggu kaya, nunggu banyak uang, serang arah iso berangkat. Budini kok sampean iki. Kere kabeh. Nggih. Angger ulan mikir angsuran wis ngelu. Kok mikir berangkat ning Makkah Madinah wis ketoke gak. Tapi Allah iku nek nakdirno iso berangkat, jangankan kok kota Mekah, jangankan kok kota Madinah. Kanjeng Nabi sing ana ning donya diangkat ning langit, iso ndelok neraka swarga, iso ketemu para nabi sing wis kapundhut dahulu, itu pun mampu. Nah disitulah terjadi perbedaan pendapat. Nek sing ngarani nek apa ruwe tok mergo banget singkate, sing ngarani roh karo jasate mergo iki sing lakokno Gusti Allah, maha mampu, maha mungkin dan maha kuasa untuk melakukan itu, roh dan jasadnya. Dan apa meneh untuk memperjalankan panjenengan sangka Indonesia ning Mekah itu sangat mungkin. Mulai jenengan sing ora duit tetep optimis bisa berangkat ke Makkah, ke Madinah. Ziarah ning gone makome Kanjeng Nabi. Kudu duwe keinginan koyo ngono. Ojo blas orang duwe keinginan. Banyak orang yang berangkat haji, banyak orang yang berangkat umroh iku gak ngira-ngira pegawaiane becak. Piro sih becak? Penghasilannya sedina iku. 100.000 suwakeh bunga becak iku. Walange yo 50.000 iku luar biasa. Tapi iso berangkat haji, iso berangkat umroh. Iki nek gak Gusti Allah sing ndadekno, sing gawe kok ngono gak mungkin. Lane ora usah nunggu sugih, ora usah nunggu akeh duit. Nek Allah nekdirno mesti iso berangkat. Banyak juga orang yang kaya, orang yang banyak uang ora iso berangkat. Angger berangkat gering. Apa berangkat loro. Ya, wis daftar wis karek nutule tok wis berangkat ning bandara, ternyata visane ora metu, gak situ berangkat. Akeh to nggih? Kathah iku akeh. Ya ana sing blas ora iso apa-apa, wis gak mungkin lah. Nah, menurut dia gak mungkin berangkat, ternyata ada panggilan, ada yang menghajikan, ada yang umrohkan. Sak sangune pisan, tak blonjone dibelanjakno kan luar biasa nggih. Nggih. Sebagai optimis ya nggih. Kudu yakin, kudu punya niat untuk bisa berangkat ke Makkah Madinah. Ya. Ziarah ning gone makame Kanjeng Nabi. Ini bukti cinta kita ning Kanjeng Nabi. Aja kok selawatan tok, tapi juga pengen ndelok, pengen ziarah nggih, sowan ning gone Kanjeng Nabi. Iki diantarane apa? Sholawat iki juga kita apa wasilah bertawasul supaya bisa apa ziarah ning makame Kanjeng Nabi. Ana sing ngarani lha apa tawasul barang. Kok gak langsung njaluk ning gone Gusti Allah, sampai ngarani gawe contoh semut lho gak tahu tawasul. Ya.
Semut gak tahu tawasul, sampai diguyu tengu, diguyu semut. Nggih. Ana nggih sing ngomong ngono lho. Semut iku ora tau tawasul. Lha kita menungso kok tawasul barang njaluk ning gone wali-wali, ya wali, ya jenengan dongaake, apa ngono barang. Lha apa selawatan barang. Ana semodel koyo ngono wong arane. Kalah, kita dianggap kalah dengan semut. Nah sekarang kalau kita tidak tawasul, terus bagaimana? Wong dalam Al-Quran saja kita apa? Disuruh untuk mencari wasilah. Karena dia tidak membaca Al-Quran atau kurang baca Al-Quran atau baca tapi gak paham. Kemudian ceramah ning YouTube, ning gone apa? Media sosial ngarani sing seneng wasilah, seneng tawasul iku bid'ah, ya, salah dan sebagainya. Kok gak njaluk ning Gusti Allah langsung. Sekarang kita balik, kalau dia tidak butuh tawasul, tidak butuh wasilah, kenapa kalau dia itu lapar kok harus makan? Kalau dia tidak butuh wasilah, tidak butuh tawasul, kenapa kalau dia makan butuh apa? Ketika dia lapar butuh makan. Kok gak langsung nih Gusti Allah, Gusti jangan paringi wareg kula. Lah nasi itu wasilah kita untuk mengenyangkan perut kita supaya kita mendapatkan apa? Tenaga. Tapi kita tidak meyakini kalau nasi ini yang memberi kekuatan. Yang memberi kekuatan tetap Allah melalui nasi, melalui makanan yang kita makan ini. Itu wasilah tawasul. Kalau dia tidak menginginkan tawasul, nggak usah makan, cukup berdoa saja. Njaluk nang Gusti Allah, ya Allah paringi wareg kula. Ya. Kenapa kalau dia bepergian harus menggunakan kendaraan, bukan mobil, pesawat dan sebagainya? Kok nggak langsung ya Allah Gusti sampaikan saya ke tempat tujuan saya, gitu? Kita dipadakno semut. Nggih. Jadi saat ilai arwahul muhibbina al aqdami wan najaib, dengan adanya Rasulullah di kota Makkah, di kota Madinah itu, sehingga kota tersebut menjadi kota yang mulia, kota yang ramai, dan kota yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kota yang aman. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Iki kula gak iso lagun-lagun lho. Tak peksa-peksa gawe lagu-lagu yo ora iso, gak ahline lagu. Nggih. Wis tak waca ngono wae iki. Sholatullahi malahat kawakib. Utawi sholawate Allah atau rahmat takzime Gusti Allah. Malahat ing dalem selagine cumleret apa kawakibun pira-pira lintang. Ala Ahmadin iku ing atase Kanjeng Nabi kang dijuluki Ahmad. Iki Ahmad iku ya Nabi Muhammad. Jadi asmane Kanjeng Nabi iku akeh. Muhammad, Ahmad, Toha, Yasin. Apa meneh? Mane salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Iku asmane Kanjeng Nabi. Jadi Yasin ku sapa, Toha iku sapa? Iya Kanjeng Nabi. Di ala Ahmad iku ing atase Kanjeng Nabi atau Nabi Muhammad kang dijuluki Ahmad. Khairiman kang dadi bagus-baguse menungso, raqiban najaibi kang nunggang pira-pira tunggangan kang bagus. Di sholawate Gusti Allah, rahmat takzime Gusti Allah, selama bintang-bintang ini masih bercahaya, masih melonggar sinarnya, mudah-mudahan tetap terhadap apa Kanjeng Nabi Muhammad. Di khairi marraqiban najaib iku bagus wong sing numpak kendaraan yang bagus rupane buruk. Buruk itu kendaraan yang otomatis. Ya, ora ana kendaraan kaya dene buruk ning donya iki. Dia buruk ini tidak pernah ditunggangi
oleh siapapun kecuali hanya Rasulullah. Setelah Rasulullah ya tidak pernah dinaiki oleh orang lain, khusus kanggo Rasulullah. Ini otomatis. Nek wayahe munggah sing ngarep apa? Tanahe dhuwur ya iku sikile apa? Ndek sing mburi dhuwur. Dadi Kanjeng Nabi ku datar terus, orang jomplang ngene utawa apa? Drusep enggak tahu, enggak pernah. Beda dengan kendaraan kita ketika jalan itu naik kita melok danga waya mudun melok insop ya. Nek buruk mboten. Iki saking mulyane wong sing numpak niku dienakno tenan. Di apa dimanjakan bener. Sehingga orang ngalami jomplang ini gak ngalami, nyusup juga gak ngalami. Ketika tanahnya itu yang depan itu tinggi, maka kakinya yang depan ini memendek, yang belakang modot apa? Dawa. Modot lak nggonmu. Ya. Sikile sampean iku modot iku nek kesandung lagi modot. Jadi sangat dimanjakan. Jadi Kanjeng Nabi enggak pernah mengalami jomplang, enggak pernah mengalami nyungsep. Lane khairiman raqiban najaib. Api-apike wong sing nunggangi tunggangan sing paling apik. Hada hadis sura. Hada lagon-lagon. Sapa hadis sura wong kang lagon-lagon ing dalem lumaku bengi. Bi ismil habaibi kelawan nyebut asmane kepira-pira kekasih. Fahaza mongko ngobah-ngobahake asukru apa sifat seneng utawa sifat sing koyok mendem, sakrun niku mendem. Dadi wong goyang wong nek mendem nek mlaku lak apa? Sempoyongan ya goyang gila-gilo. Aqtofar rokaib ing tunggangan pira-pira tunggangan kang bagus atau unta tunggangan. Di wong-wong Arab yang pecintane Rasulullah ketika menaiki kendaraannya, naiki ontanya itu sambil melantunkan sholawat, lagu-lagu menyebut kekasihnya yaitu Rasulullah. Yang sing ditumpaki rupane onta iku seneng sampai gila mulane sampai niku nek waya krungu lagu-lagu, krungu musik ya soalnya sing seneng musik atau bahkan yang tidak senang pun ketika mendengarkan musik, ketika mendengarkan lagu-lagu mesti gerak tangan, mbuh tangane, mbuh sikile, mbuh sirahe ya sing ngene-ngene, mbuh sikile mesti apa gerak. Tapi mbah nek sing apa? Nek sing lagokno iku cak tombo. Angger kena lagune cak to is jadi hadis surah bismil habaib unta sing dinaiki oleh orang-orang yang melantunkan lagu-lagu dengan menyebut asmane kekasih rupane Kanjeng Nabi Muhammad iku pun rasa seneng nggih rasa seneng. Unta lho sing ora duwe akal iku ngrasa krungu asmane Kanjeng Nabi disebut-sebut dengan suara yang enak, dengan lagu-lagu dengan nada yang enak, iku unta ngrasa seneng padahal orang duweni akal. Ya, panjenengan sing duweni akal krungu sholawat, krungu lagu-lagu sing menyebut asmane Kanjeng Nabi kok ben akal apa gak akal? Luwih apik endi sampe karo unta? Nek bentuke apik sampean, tapi nek segi senenge ngene Kanjeng Nabi ketika mendengar asmane Kanjeng Nabi disebut, luwih apik unta jenengan. Mulane nek ana krungu asmane Kanjeng Nabi disebut iku aja benci, tapi malah maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, tangi toh. Tangi. Jadi memang harus begitu.
Jadi ketika mendengar asmane Kanjeng Nabi disebut itu harus semangat. Ya, harus semangat. Pernah saya ceritakan itu di kitab Asy-Syifa bi Huquqi Ta'rifil Mustafa, itu Abdullah, ya, nama sahabat Abdullah itu pernah kelelahan dia. Tak balen-balen ini sampai semangat iki. Ya, pernah kelelahan gak iso ngadeg wis sikile wis lunglai san. Ya. Akhirnya ada orang yang mengatakan sebut nama kekasihmu. Tiba-tiba ada orang yang menyebut ya Muhammad atau ya Ahmadah. Wahai Muhammad, ketika mendengar asmane Kanjeng Nabi, kekasih yang paling dicintai oleh Abdullah ini disebut, dia mendengar akhirnya bangkit kembali semangatnya. Sing sikile asile lemes iso duwe tenaga maneh. Mana sampean duwe penyakit linu, encok, rematik, nggih. Nggih. Wacana sholawat. Kesel, wis gak semangat meneh maca sholawat, insyaallah tenagane sampean pulih kembali. Apik imbuh wudu maca sholawat. Kuat maneh ora usah ngombe mang apa ora usah ngombe apa tangkur buaya ora usah. Mulane ahli sholawat itu kuat-kuat. Kayak Cak Sugi niki kuat nih. Ya. Coba sing nutuk terbang pun ini kuat, mulai dari jam piro? Jam 7 sampai jam nutuk terbang terus nah. Iki nek gak karena sholawat gak mungkin kuat. Ya toh? Nutuk terbang ku loro lho. Panas kemeng. Mulai jam berapa jam iku kuat nih. Nyambung terus agune. Merek-merek maca apa? Mendek-mendek maca rawine. Iku pun sediluk tok. Ngono nyambung meneh, nutuki meneh. Iki nek gak karena sholawat gak mungkin sampean kuat. Sing lungguh ayo ngono, gak karena sholawat gak mungkin sampean kuat lungguh. Gitu. Lungguh iki kesel lho. Nggih Bang nggih. Bang Hamid. Kesel nggih lungguh nggih. Ngadeg terus ya kesel, lungguh terus ya kesel. Ya kalau ngadeg kalau lungguh. Iki berapa jam sampean lungguh iku? Karo ngrungokno sholawat. Lah, kenapa panjenengan niku lungguhe kuat menawa sholawat? Mergo sing maca sholawat suarane enak. Mergo dilagokno. Coba nek maca sholawate iku gak dilagokno. Sholatullah himalahat kawakib ala Ahmad khairiman raqiban najaib. Hada hadis surah bismil habaib fahaza syukra atau farrokaib buyar. Nggih. Gitu. Ora motor tok buyar. Apa diwaca iki? Karena dilakukan dengan enak. Jangankan kok jenengan sing unta ketika dilakukan ya, ketika dilakukan terus apa? Nyebut asmane Kanjeng Nabi iku kuat meneh semangat. Mulane wong-wong desa-desa tani-tani desa dulu lho ya, ketika apa jenenge iku ning sawah iku ngerakal ngeluku iku karo lagu loyo piye lagu cari sampai wong desa gak ngerti ya, karo nembang ya, iku supaya apa sapi sing dijak kerja iku semangat krungu lagu-lagu nggih. Apa meneh sing disebut-sebut dalam lagunya itu asmane Kanjeng Nabi. Kok ora semangat, kok gak seneng, iki perlu dipertanyakan kejiwaannya. Bener-bener waras apa gak waras iki? Pun. Alam taro apa to ora ningali sapa sira ha ing rakaib waqat madat khutoha lan temen-temen ndawakake apa ar-rakaib meng tumpaan meng. Kutoha ing pira-pira jangkae rakaib meng wasalat lan mili mimmadami iha saking pira-pira nggon miline luhe rakaib sahaib apa pira-pira luh kang den serupakake mego nggih. Karena rasa apa rindune mangku sampai akhirnya menangis sampai nek rindu ya dengan kekasih yang paling dicintai kangen banget sampai menangis. Nggih. Jadi alam tara waqat madat hutoha karena tumpaan utawa
tumpaane wong Arab atau wong Islam itu ketika itu adalah unta, kemudian dilakukan dengan menyebut asmane Kanjeng Nabi sehingga apa jalannya cepet kot madat kutoha dawakno ngambakno jangkane sehingga apa perjalanannya terasa cepat. Lain jenengan iki nek lunga-lunga ketoke kok macet, ketoke kok suwe wacana selawat rasane kok dalam perjalanan maca selawat ya nyun sewu kula gak nyontukno wong akeh, nyontukno aku dhewe. Wau perjalanan kula niku saking griya kula dugi mriki nggih kula berangkat jam pira 8:15 jam 8:15 tak delok ketoke macet, wah iki macet akhirnya maca selawat terus dugi ana krama dugi jagir niku napa 8 kurang berapa? Kurang 7 menit. Berapa jam? Padahal dari macet. Lewat ngandap, betul lewat tol. Dugi mriki jam 9.15. Kok cepet? Biasanya iku pun hampir 2 jam. Nek kalau berangkat nek mulai sepi muga apa? Mungkin 1 jam atau kurang dari 1 jam. Untuk sholawat terus kok. Karena yang akan saya tuju adalah majelis sholawat. Rasa cepet senajan apa ketok yo apa senajan apa hakikate yo suwe tapi saya merasa cepet. Niki Kanjeng Nabi atau orang-orang itu pecinta penyanyi Rasulullah ketika berada di kendaraan banyak membaca sholawat sehingga apa kendaraan yang ditumpaki rupane apa onto-onto iki mlakune semangat dan cepet sehingga apa untuk mencapai tujuannya juga cepat. Wa malat lan condong apa arokaib lil khima maring karaksane Kanjeng Nabi toroban krana demen wahanat lan condong apa to bronto utawa bronto iku kangen sing nemen iku bronto ilatil kal malahimi maring nuju pira-pira pertana apa pertandane dalan wal malai bilan pira panggonan itu lan berarti panggonan sing enak akan apa rindu karena rindu sangat rindune sehingga jalannya cepat supaya cepat sampai pada tujuan tempat yang dituju tempat yang enak. Fadak jadbaz zimami wala tasukha. Fadak mongko ninggalo sapa sira jadbaz zimami ing ngobah-ngobake kendali wala tasukha lan orang giring sapa sira ha ing sa apa rakaib mangke sehingga talinya atau kendalinya onto-onto pun tanpa dikendalikan dilepaskan saja sudah sampai pada tujuan iki barokah asmane Kanjeng Nabi artinya aman ya ora babal-babal ora ngelintot nganan ngiri. Ini sampean ahli sholawat iki insyaallah dalane ya lempeng. Ora babal-babal nggih. Dalam perjalanan ketika kita naik kendaraan akan maca sholawat supaya selamat. Barokah akeh, manfaatnya akeh maca sholawat iki. Faqaidu sauqiha. Faqaidu mongko utawi brontone rakaib. Pako itu saukia utai brontone bronto iku mang apa? Rindu yang sangat kang den serupakake wong kang nuntun lil hayyi maring pedukuane Kanjeng Nabi jadipun iku ngobah-ngobahake. Fahim mongko demena sapa sira ing Kanjeng Nabi toroban krana bungah kama hamat kaya oleh demene rakaib mang wa ila lamun ora fahim toroban ora bungah ya fa innaka mongko sinisira fi tariqil hubbi ing dalem dalane apa cinta kadibun iku goroh nek panjenengan apa rasa cintane kok kalah dengan unta meng berarti cintane sampean iku cinta palsu sing unta kaya ngono wae cintane kaya mengkono ketika mendengarkan asmane Kanjeng Nabi ya wis mlakune cepet kemudian pengen sampai tujuannya wis ngerasa enak ngerasa nyaman aman ketika mendengarkan apa asmane Kanjeng Nabi iku bentuk cintane tunggangan utawa onto-onto mang iku
Nek sampean kok sampai kalah dengan cintane unta ning gone Kanjeng Nabi iku berarti cintane dengan iki cinta yang palsu. Goroh iku mbujuk. Ya. Orang ngomong-ngomong kalau dia cinta kepada Kanjeng Nabi tapi ora tau maca selawat, ora tau teko ning gone majelis selawat, bahkan ketika mendengarkan selawat benci, muring-muring, ngamuk, ngelabrak dan lain sebagainya, iki berarti cintane omonge goroh, bujuk, gak bener-bener cinta palsu. Ya. Ketika sampean dicintai oleh seseorang ternyata cintanya palsu, sampean gelo apa mangkel? Yo gelo yo mangkel. Amma hadzal aqiqu anapun amma hadzal aqiqu eling-eling anapun utawi ikilah apa jenenge kota al-aqiq iku yo Mekah. Bada iku pertelo iku ketok jelas, aja mbok pedot-pedot per iku bagi, telo iku yo telo, iki bagi telo. Ya per iku bagi ya. Mane ana bedhekan ngene. Ketika mendung itu pertanda apa? Mendung pertanda nggih, yamin nggih. Mendung pertanda hujan. Palek. Pak Suki, mendung pertanda keliru kabeh. Saya tanyakan mendung pertanda apa? Pertanda bagi. Gitu? Mendung, saya tanyakan per itu tanda apa? Bagi. Apa ngarani mendung? Apa ngarani hujan? Mendung pertanda apa? Tanda bagi. Nah, gitu deh. Bada pertelo. Ojo mbok pedot-pedot per iku bagi. Telo ya teh. Bada iku pertelo. Pertelo iku jelas ketok. Wahadilan omah wahadil kibabulan utai ikilah omah cungkup al hayy rupane pedukuane Kanjeng Nabi. Dadi cungkupe to kubahe Kanjeng Nabi. Lahat iku pertelo wal madharibi lan pira omah cungkupe kang gede. Watil kal kubatul utahe mengkono-mengkono kubah al kubatu iku kubah al hadra kang ijo. Dadi kubahe Kanjeng Nabi, kubah masjid apa Nabawi iku warnane ijo. Mane kubatul hadra, kubah hijau. Yang dimana di situ Kanjeng Nabi dimakamkan. Di dalamnya adalah Kanjeng Nabi. Jadi sahibul kubatul hadra rupanya siapa Kanjeng Nabi. Ana lagune kono nasite ya. Kubatul hadra lho. Ana nasite enggak? Ana qasidahe iku. Sampeyan biasanya apa? Iku nglagokno, tapi sampe gak ngerti artine iku apa, gak paham. Watil kal kubat watil kalau utai mengkono kubah al kubatu iku kubah al hadra ukang ijo wa fialan iku ing dalem kubatul hadra nabiyun utawi Kanjeng Nabi nuruhu kang utai nure kubatul hadra utawa nure Kanjeng Nabi ya jelu iku ngilangi al ghoyahib ing pira-pira peteng. Nggih, entah itu secara hakiki ataupun maknawi nggih. Onone Kanjeng Nabi iku iso ngilangi peteng-peteng sing ana ning donya iki. Jadi onone Kanjeng Nabi pun juga bisa menghilangkan tradisi jahiliyah yang dikatakan di situ jahiliyah adalah masa-masa kegelapan. Nggih, wis gak ana aturan sing sugih ya semakin sugih ya, sing kere dadi budak, pokoke gak jelas blas. Ya, dengan adanya Rasulullah sehingga hal-hal seperti itu dirubah oleh Rasulullah, direformasi oleh Rasulullah, direformasi apa orang yang paling sukses mereformasi dunia ini adalah Rasulullah. Sing asale zaman koyok mengkono dirubah wis koyok ngene iki. Ya, mulane sering apa MC yang menunjukkan kita dari kegelapan sehingga menjadi terang benderang yakni dinul
Islam. Iku sapa MC ini? Nah, mbok yo nggawe kata-kata lain lho iku wae. Nah, sing kreatif ya, sing kreatif. Nuru kang utawi nure Kanjeng Nabi ajlu iku madangi utawa ngilangi al-ghayaib ing pira-pira pepeteng waqat sohalan teman-teman sah apa ar-ridho ridhone Gusti Allah wa danalan pertelo apa atalaki tetemu kekasih yaiku Rasulullah dan mudah-mudahan kita ini diridhoi oleh Allah sehingga kita besok bisa bertemu dengan Rasulullah kekasih kita. Napa jenengan boten pengen ketemu kali Kanjeng Nabi? Pengen? Nak pengen ya kudu gelem nglakoni amal soleh, gelem seneng Kanjeng Nabi, gelem nglakoni sunah-sunah Kanjeng Nabi, sregep maca sholawat. Kula nate napa maturake dumateng panjenengan, mungkin panjenengan lupa atau lali, dalam kitab Nasha'ihul Ibad iku ana jengene Syekh Shibli dengan Ibnu Mujahid. Syekh Shibli dan Ibnu Mujahid ini adalah apa? Mukholid iku konco kental CS ya. Saiki apa besti ya, sering ketemu, sering silaturahim. Tapi ketika itu ada yang aneh. Ketika bertemu Ibnu Mujahid niki langsung merangkul Syekh Shibli. Merangkul Syekh Shibli. Syekh Shibli heran kok enggak seperti biasanya ketika bertemu cukup salaman, ngucapno salam kemudian bahas satu masalah. Ini enggak. Ibnu Mujahid ketika ketemu dengan Syekh Shibli langsung merangkul dan mencium keningnya Syekh Shibli. Heran. Akhirnya Syekh Shibli tanya, "Loh, kenapa kamu melakukan seperti ini? Kok enggak seperti biasanya?" Dijawab oleh Ibnu Mujahid, "Wahai Syekh Shibli, aku kemarin mimpi bertemu Rasulullah. Mimpi bertemu Rasulullah. Nah, dalam mimpi saya itu saya melihat Rasulullah itu merangkul dan mencium keningmu. Kemudian saya tanya, wahai Rasul, kenapa engkau mencium keningnya Syekh Shibli?" Dijawab oleh Rasul, karena Syekh Shibli iki ngelanggengno istiqomahno maca 2 ayat terakhir dari surat At-Taubah. Laqad ja'akum rasulum min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallau faqul hasbiya ila akhirih. Ya. Kemudian setelah selesai sholat beliaunya selalu membaca sholat Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, selalu membaca itu. Nanti selalu melanggengkan maca napa? Maca 2 ayat terakhir dari surat At-Taubah, kemudian apa? Setelah salat membaca sholawat. Iku dalam mimpinya Ibnu Mujahid, Syekh Shibli iku dicium, dirangkul oleh Rasulullah. Karena keningnya Syekh Shibli ini pernah dicium oleh Rasulullah, mergo mimpi ketemu Rasul itu jelas Rasul, mergo gak ono setan sing iso ngembo-ngembo menjelma Rasulullah. Dan ketika bertemu Rasul itu nyata, berarti ketemu Rasulullah dalam mimpi dan ketika dalam melek sadar iku podo. Ya, podo. Kita jangankan kok ketemu langsung, mimpi ra tahu. Mergo saking angele iso ketemu Rasulullah walaupun dalam mimpi, dan tidak sembarang orang bisa bermimpi ketemu Rasulullah. Wong kita nak turu ngawur kok. Gletak tanpa ndonga, kemudian yo kondisi dalam belum bersuci dan lain sebagainya. Ada maring nguyuh ora cewek langsung turu meneh. Ya. Dan Rasul ikut orang suci, enggak akan bisa enggak akan menjumpai orang-orang yang model kita ini sing turune ngawur nih. Ora turu mbek ngiler mbek lungguh niku. Nggih. Jadi
Jadi sesi apa Ibnu Mujahid bertemu Rasulullah dalam mimpinya mencium kening dan merangkul Sesibli. Akhirnya apa Ibnu Mujahid ini meniru Rasulullah, mencium keningnya apa Sesibli ben oleh barokai bekas ciumane Rasulullah. Sampai mengono. Dan ternyata Syekh Shibli ini memang orang yang dicintai, ulama dicintai oleh Rasulullah. Ya, sampai dicium keningnya kayak ngono. Gara-gara sering maca sholawat. Nah, kita ini yang sering baca sholawat, mudah-mudahan kita juga dicintai oleh Rasulullah, besok diselamatkan oleh Rasulullah. Senajan dosa kita itu yo akeh, dan mudah-mudahan dengan pelantaraan dengan wasilah sholawat ini dosa kita ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak terus iki sampai jam 12 luweh, berhubung wekdalipun sampun setunggal jam nggih cekap semanten mawon benjing kita lajengake dalam episode berikutnya. Panjenengan pengen ngrungokno cerita yang lebih seru lagi di apa kitab Adibai niki nggih monggo jenengan hadir malih ngrungokno meneh semak malih nggih dalam waktu dan tempat yang sama di majelis ini insya Allah. Makaten mudah-mudahan apa yang kita kaji pada malam hari ini benar-benar mendapatkan ridhonya Allah, diridhoni dan dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan makbulan, dan mudah-mudahan kita dicatat oleh Rasulullah, diakui Rasulullah sebagai pecinta beliau, dan akhirnya kita dan keluarga kita ini besok di yaumil qiyamah di akhirat nanti mendapatkan syafaat dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita akhir lawan doa hajat kita semuanya mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tuwasi'u biha 'alail arzaq wa tuhasinu biha ilana al-akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbana shighara. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wastur auratana wastur uyubana fid dunya wa ukhrana wa kafir anna sayyi'atina wa khati'atina. Allahumma inna aqtatna bidarbillahi tuluhu masyaallah kufluhu la ilaha illallah babu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakfuhu la haula wala quwata illa billahil alil azim. Allahumma ya Allah, Allahumma inna aqtatna bidarbillahi tuluhu masyaallah kufluhu la ilaha illallah babu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakfuhu la haula wala quwata illa billahil azim. Nasatur kama satur malaikat bi mati rasul bila khondakin wala surin min kulli qadarin makturin wa hadirin mahdurin min jami'i syurur tatarosna billah min aduwina wa aduwillah min saki arsillah laqoi ardillah bimi'ati alfi la haula wala quwata illa billahil azim. Azimatul dan sakku bimi'ati alfi la haula wala quwata illa billahil azim. Sun'atuhu la tanqatu bimi'ati alfi la haula wala quwata illa billahil azim. Allahumma in ahadun aradana bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitonin aw sultan aw waswasin fardud nadhurhum fi intikasin wa qulubahum fi waswasin wa aydiyahum fi iflasin wa aubikhum minar rijli illa ra'si la fi sahlin yadda wa la fi jabalin yatrabi mi'ati alfi la hawla wa la quwata illa billahil azim. Allahumma ya Allah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun aku pangapunten lan matur suwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.